suruh munyuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konten selanjutnya pemirsa, Pinuki apa tak ajak pembukaan, apa tak ajak lungo malah mau numpak sepeda sih. Jam 10. Yes. Yang apa namanya? Mbah sih DC. Aku nanya lo DC. Lah, ki bencaane nyewune mertuanya, terus pendak duane Mbah Seringah dan pendak satu nih Mbahku Mairan. Mbah Mairan itu kakak Mbahku guys, Bu Emae, Bu Emae pemirsa. Duh, enak guys, ini pentole, ini sih ini. Emang jadi ini kita ajak Roni. Mang padahal masih ngomong ya bu, ngono lagi lo lagi tak celuk metu ke kamar. Fin, Fin, terus mengidang. Gak di dalamnya pentol ya rapas di kone trauma ada sedikit gen kanggo tombol pedes ya iklannya kayak kan ya noh guys munduh gedang dewe sama minyak tak ada tas ya musuh oh tasnya tak kumulih gedang sama minyak. Aku randi motor. Motor rada dadi-dadi. Megake sing seneng iki. Anake cek apa. Wes kesek aku tak nyelek encing gak ngono ya mlaku ae ya pemirsa ya. Sino ke enek seperti tinggu. Oke, dadah tak pateng dulu. Cing, kowe tak marah-marah kena apa kade esok? Nyelek montor dulu, Cing. Salah. Bayar. Ayo tak jak kowe. Endi? Oleh, Cing. Salah. Oleh, Dek. Salah. Iki lak mana? Apa iki, Cing? Selang. Endi? Selang cilik. Aku iso ora? Iso rene, Mak. Endi? Iso. Oh iya, gak ora ya aku Yunan. Kowe ora, Dek? Coplok. Ilo selang coplok. Langit. Terus aku anu kembali. Gak kedut, melok peran. Paling apa? Perai pemirsa. Dut. Jadi mana ini nak motor ki aku tak gak ketok mau ber. Tidak mana. Gue selangit coplok itu. Jadi kesemuanya. Lek ngojek. Sino. Anak enak dan bang. Jadi kesukaan gue tak tinggal lagi. Ini nganu ngaji guys. Mesti yang gerapi bacaan ngaji. Ini bakalan tak setelah yang kita kabarnya yang bisa melakukan. Dengan kenal. Deh, kayak kerja ini. Yang pegawai ya. Lah ya ini telak kayak budal nih. Orang anak cuti. Ayo. Ais. Yes, guys. Mbak Marti. Aku kan ini sih. Sekalian Mbak Mas, sekalian Mbak Juliati, sekalian Mbak Amin. Guys, neng gini. Mbak sekalian Mbak Suro, Mbak sekalian Mbak Sander, Kromorjo sekalian. Allahumma jazalika hidayalahu minan nar wa fidakalahu minan nar wa hijabalahu minan nar wa sutralahu minan nar sadaqallahul adzim wa sadaqal rasul karim wa nahu ahadhalika masyri wa syukri walhamdulillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim Wes aku kan mulai kan? Tak mulai? Iya lah. Kamu mak mana? Tak kamu mulai? Iya. Gue ketiga bacaan. Kau jadil jadil nolak. Siap siapan
Guys. Duwe, Mbah. Guys. Dek delok wi. 20.000, Mbah. 5 watt 13. Eh, jai lek. Aku lali lek lampu 6, ya Allah. Kowe marai yo golek duwe ae. Sejelek tapi ki enake, Mbah. Enak. Mbak de macam nang ngono. Nah, terus piye masak ra meneng? Kene sing ngejak ngomong. Kayak enak, wonge lomba mergawe awan ora iso gawe. Gak iso aku iso aku gawe segede-gede. Hmm? Gak iso ya, Mbah. Wes guys, aku ngilangi. Mau apa wortel sedih dulu, lerus dulu ngilangi. Iris-iris, terus aku pulang. Sungguh kan pemirsa, gak tau aku kan mau biaya. Nah, ini guys. Itu mau ikut lama. Kono mau di sini. Mau beli buat kalian tetek itu. Yes. Ayo. Tantanane, Mbak. Kowe ngenteni kowe ayo. Tak jare nem wong kae ngetitir ngono. Kowe bar golek apa lah, Guys? Golek kapur barus. Sesuk arisan, Guys. Iya, tak kontenne aku ngono lho. Ora sabu. Arep. Nanti kalau Mbak arep-arep. Ora oleh. Golek kapur baru. Kayak dekne aku rebuk sing kebon dek noane kan tak arep-arep aja. Eh engko kena aku cah no. Gak entuk. Lah dekne aku ora kudu arep-arep menengahe oleh aku. Ndek iki kae kena kowe ya? Iya. Wah. Ambek trimbil. Sesuk aku yo ora arep-arep, ora kudu arep-arep. Mbak sih. Lah terus piye aku? Wah, aja arep-arep. Terus tak menengahe loso ngono. Sing dek kae metune gasik lho. Lah kena rak sitok dhisik. Yo, saiki melok loro. Saiki melok loro dadi anu. Pakai ini sing adang. Lek ngati ini sing masak mbek bayah. Lah kamu kamu ngelangi. Aku ngelangi. Ngirisi wortel sedelok terus mulai. Sungkan. Entek cemula yo. Ora sungkan, Mbak. Mas teh ki awor wong gede-gede. Mas gak kuwi nawur priyai-priyai yo, Mbak yo. Tak gawe mulih piye? Gen ku lho. Gen ku gak tau tak umbah. Tak rosiki ngangkutane, Bu, ngono terus wis anune nek ngresiki ngono. Kowe, Bu, ngene sikat aku ndang anakmu apa nanti numpak sepeda itu tekoke arisan nanti enggak ya saya kira aja pinter berarti kuwi jenenge kok malah wes guys kita pulang dulu mlaku kalau mau ikut cedek omae bae wes ge enek bae mbah tok wes ge enek mbah nang wes ge enek dadi karek sing anak-anaknya. Apa ape prayat nek kudu marah-marah mangan wong. Heh? Aja ngono. Masak kok njenengan iki. Iki nganu eh. Apa sih? Jembul. Dong menyo. Iki ki rembayung. Iya, petoke. Berarti ape mbok santeni? Iya. Kok apa besok? Saiki. Lah jare wis masak. Kok mana pendalane kudu dadi. Oh, kok dikepel-kepel terus dirisi. Tak terong, ya Allah kalau berjaya aja aku sungkan emang ngerusik tak kesini hal. Sedih lo. Mbak Tin apa? Anak yang bangun. Wah, lah Mbak Tin ya. Mbak Tin, mana nih? Nanti Mbak Tin. Iya. Ya aku gak raja. Baik. Wangnya pernah nih, tengok kue. Lek ngomong. Biar, lek ngatemi nih kan deh, ngono. Iya, tak ngatemi. Tak pasar, biasanya kan. Neng pasar ya, belanja. Sing aku udah kembukan tangan aja. Mama. Pakai mulai dhisik, Mama mbok tinggal. Tapi malah aku nanti tinggal mulai hijing. Oh, langsung bablas gini Mbak Warti. Aduh, ala kowe entuk apa? Entuk apa kowe? Pinuk lho entuk terus ki, gemes aku. Dek nek iki ape dijolo jam tangan tak seneni ngene. Kowe kalau jam tangan nem ka delok ning lemari akeh apa mbok opo aku. Kan kok nek entuk bone kali 15 entuk jam tangan sitok. Ya kok iya saiki ngono. Wes, Dut. Dah nyapit neh. Mbah. Kalau Dek wonge. Wino. Mas Wino nyapit. Iya, Dut.
Mana yang omah wis mulai. Teko ane pemirsa. Saiki yo kono punya dulu. Kowe bar kondi, Bro? Nyapit terus kowe ya duwe yo nyapit. Ben, beno tak bakar bonekane. Kok so nyapet terus kowe mbok gopo? Gopo? Nuker-nuker. Nuker dulu, nuker. Guys. Tengok-tengok nang omah. Duk, rasa marik-marik. Oke. Iwangi apa sih ya? Oh, Ben. Kowe senengane ngono sebane sing guri ket lho. Rusak suwe-suwe. Mbok nek ngrem ngono kowe bane. Delok ki ngantek ki 4 ki lho, ngantek ngene ki lho. Delok pemirsa, ngene ki mbok jarak nek numpak. Yo leh. Endok. Ki delok ki bane ngantek kok ngene. Ra dikompo misan. Anggur tak kompo iki, Mbak. Lura nek ngompo ki yo anggur gembo dadi kompo kok. Malah anu, masal. Lho, lho, Mas. Apa dijak no main bah sih kok. Metu ora kondo. Ibu sendut teh aku mang. Sendut tak jak numpak. Mosok ambek sendut. Iya, sendut numpak sepeda aku mlaku. Pengen nek motor rencing, tidak motor rencing. Anu, apa jenis selange coplok, Mas? Apa kau ini karena bu? Emang? Mau kayak tambah pedes. Gedang. Ya gedang ya minyak. Anak Mbah Kemi tukang anu magang. Mak Ngati ini ambek Mbah Yami tukang masak. Mbah Parini nyewangi tukang ngiris-iris. Anak Buduhar. Anak Bujeda. Bujoni Deslamet. Mbak Aceng, Mbak Srini, Mbak Dam. Lah kok pas ngono ki karek kurang sithik wortele diisi Mbah Srinya, Mbah Srinya. Mbah Srini terus tak ewangi sedelok, mosok bar rene langsung mulih kan sungkan pemirsa. Eh ewangi resi-resi sedelok bar terus. Kok ewangi apa, Bu? Resi-resi sedelok bar terus mulih aku manis. Enak wae. Enak eh wong aku. Ajine bengi yo. Ajine wis bar ki, Mang. Kok bunyi aja bancaan? Endi? Berarti engko aku hani jerene nganu, guys. Hani jerene ape ning gacowan, guys. Lah aku wak dodol dhewean ki engko ora nek bature. Bature ya, Nyu. Bature engko Ibu. Mbah. Mbah, mbah. Jelas, guys. Rambute jelas, guys. Kok yo, guys, yo. Abang yo. Ora yo pemirsa, ora tenanan kok. Apa? Tapi kan abang. Pamer. Oh, plat iki. Pamer terus. Terus. Lah tutup yuk. Iya guys, ran bu. Keseruan ibu hari ini ngasih tobo pedes tinggu kan sana mbak. Iya, jangan lupa subscribe di lonceng dan like, comment, dan subscribe aja lalu dijar sebanyak-banyaknya di bawah iklan gue sekian bentar sekajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dadah. Dadah. Dadah.